Mbah ayo mangan Mbah resu pisan aku. Lho pas rene kok yo mangan. Pas rene yo mangan. Apik iki awake. Mambu we. Lah yo kok awake gak turu. Mambu sego sambel. Ya. Mbah nek mek iwak aku gak mangan iwak, Mbah. Mohon pengen iki lho sambel ya. Lah apa kok sak ngono kae, Guys? Wis Mbah, meneng ae pokoke kudu ngontal wong iki ku angger. Assalamualaikum salam. Wis nama Aku yo pengen iki udah ae le. iki dolong telo kanggonmu terus mbok pangan kowe ngono to. Lah kowe pedo Mbah wis kok mambu. Mambu iki. Ya Allah ya. Ya Mbah. Minuman sate enek, rawon yo enek. Apa iki ya? Ya Allah. Mur. Gering. Gering loro. Mau Mbah. Wis. Nek yo mambu ayam mangan. Ya Allah, ya Wayah manul kok mambu Mbah kan. mulai yo. Ya. Iro kan kok kucing Mbah. Wong tute patang turu adus e adus aku nek tang pang wadang wis dik. Bayu ngerti tanggo model aku anggere rene kok kecelak-celik ngono dik ini. Mulai nek rene pas mangan guys saya. Oh Mbah mbak iwak Mbah. Makanya kalau betul. Iwak yo neng. Aku pengen mangan kok. Nek keman. Sate kalau Mbah pangan. Enak Mas. Dane Mas. Suwe nang betul. Betul atau mana ya nak? Ya suwe nang. Ya. Tong telo tak kei. Lho mangan ya aku nek. Ya Allah. Ya Allah, enak Mbah. Apa ya? Iya ya. Mantap tenan nih. Urip neh. Urip nah. Ora nyambur kok. Ya mangan Mbah. Mangan. Wis didangno Mbah. Wis udah mulai awak loro tak masak aku. Belum mulai tenang. Tak kepriksa nggone ono Bagas. Lah Pak Bambang ya tutup ya Mbah. Iya ya ono. Jam 8 jam 9. Lah ndek esuk iki ora apa-apa iki. Bareng sesuk kok ketemu loro iki mak. Ndang mulai. Ayah ya. Wis permen, Mbah. Mas. Ndang boleh, Mbah. Jangan langsung gede ini yo, Jek. Walah, anak kabeh Mbah rasa bingung. Mangan kok. Ndek mau yo dikirimi wong panggang, Mbah. Halo. Deni. Ke Surabaya dikirimi, Mbah. Ya Allah. Cocok. Ambil. Tapi mangan enak, nek kancane yo enak. Ambu gesek. Pak kucing. Ayo. Lembah kayak aku timbang pedo ya lu. Ambang balur ya lu pedo Mbak. Panu.
Wis ngono. Go ngono. Kok ngono? Beneran. Mbah, urip nembah ya Allah. Ya Allah, seger ya. Mbak dong telone, Mbak. Ora medhok-medhok Mbak aku. Kowe paling yo kacelan. Kurang empuk nek Mbah kami. Ora rena godhog-godhog dhewe. Ambek iku lho Mbah iwak sate sipuk. Betul. Ora nek sing mangan iku, kok sipuk. Ya Allah, urip neh. Mbahnya Mbah, kok. Nang Mbah. Nang bos kok. Dah. Awak. Ini cocok. Nek adane yo untune rangah. Untune Mbah Ken, gayel-gayel kurang medhuk kadang telane. Gak medhuk. Ngos-ngos. Medhokne enak Mbah. Untuk rangahnya. Ya aku arene rasa kuat. Alah, macam jalan. Rena wis sing iso ngripi yo. Alah. Untune entek. Dipangan. Kalau Mbah iwak rawon kalau Mbah. Sate kok bluro kayak Pak Daman. Pak Jablek poso kok. Alah. Ku nunggu sore tukokno lele Mbak Mimin wis. Kayu. Pedes nama seger. Ya. Mana pedes anak. Mbah sate Mbah. Wes. Tuh. Nah. Iki lombok. Setan. Ya Allah sekali ya. Sate Pak Daman baik. Sambil. Hati ini nganggo kunir gitu, Pak. Ya. Kuning. Iwak nambah kabeh kunir. Rawan deh.
Pedes sih tapi enak. Enak. Ini atos. Atosan. Ane ngurang-arang apa? Pesen kangkung ora ketak ora. Napa pesane? Kabeh. Rontelo balur nek wedhus. Kayak sate. Apa demplung? Apa-apa diplongo kangkome awor kabeh. Ben tukaran nang jero. Kayak dilain kok ya malah maning iki, Mbak. Anak bayar ini senengnya, Mbak. Cowek teh. Mau lho. Aku mek glau kok. Irung ndembeler. Tapi kok emang, mah. Parah ketemu. Enak Mbak. Tak kon gak konten coba Mbak wong merenung ki. Enak Mbak, ndek engko aku kan gak konten wong merenung ya Mbak. Mungkin Mbak terus dikirim uang duit 1.000. Aku dhewe yo ora kenal. Tapi tanggane Mak Semi, cek badane Mak Semi. Tak kon golek idilah. Golek lah. Alah aku nek gak keperlu tak tuduhno aku. Tanggane Mak Semi ngono. Ngono iki konten yo langsung dikek duit iki, Bang. Ya Allah. Kayak ikon kayak 100. Nek kayak wong tak kayak 100. Loh. Loro nang rumah sakit bolak-balik ngono lho, Mbak. Ya ora anak bojo. Ya ora duwe anak, ora duwe. Ora duwe anak ngono lho, Mbak. Pokoke ya ndek iki. Bojone duwe, dulur duwe. Dulur iki jare cek dulurane Mak Semi. Dikei uang duit 100 Mbak. Nah, karena nduk. Dikei yo senenge mbayani kok ya ini. Lek ini dikei ya tak kayak 100 meneh senenge mbayani Mbak, nangis-nangis. Matur nuwun ya, Mak, matur nuwun. Nek uang itu roh aku nggak, neng aku ki ora ondek niki ora roh. Gak roh Mbak aku. Wong iki tak parani ki aku iki sampar. Tapi ki aku nganggep wong iki ngono lho, Mbak. Wis padha kaya mbokku, padha dulurku, padha terus aku iki kepethuk wong terus gak kenal ngono iki masih gak ngerti ngono, tapi aku gak. Asline atiku gak. Kono roh aku kenal lek dames ngono ki wis tak anggap apa berarti wong iki kenal ambek aku. Terus tak ajak omong-omong. Walah, iki wong 100, dila 50. Ndara yo pae, Mbah. Wong jenenge bocah. Iya. Wong iki ngerti ngono lho, Mbah. Wong sing ngerti ki ya bocah tak kongkon. Kok tak opahi. Tak opahi. Ben seneng. Ben seneng yo, Mbah. Iya, ben seneng. Seneng. Wong iki seneng, Mbah. Nyanterno nduk aku. Nggih, Mak. Terus parake rono mau. Maune prostat ya, Mbah. Wis dibenakno. Berarti prostat terus mbah apa neh lara apa neh ngono, Mbah. Terus neh lara neh iki. Usus iki borot. Wah, iki ketok. Lah iya mulane ki Mbah usia nek wis usia tuwek, Mbah. Operasi ya, Mbak. Diketok ngantek teko kene Mbah dulu. Ya Allah. Umure pirang tahun? Salah wong ambek aku wong kuwi tuwek dekne kok. Kayak kono.
Wis tuwek dek, Mbak. Akhire yo enek, Mbak. Berhubung tuwek ngono ki, Mbak, ya Allah ya muga-muga diparingi sembuh. Mboten gadah Sedulur, anak mah. anak. Montang-manting piyambakan. Wis ora apa-apa. Kabeh kok enek dalane. Dalan rezeki ki aneh, Mbak. Aku ki ndek iki ora niat ngonten dekne, Mbak. Aku cuma omong-omongan ngono terus ndekne cerita ngono lho, Mbak, terusan. Kok dilalah ki kok yo pemirsa ki enek sing ndelok kok. Anak sing tresno. Wis berkah barokah ya Bu ya. Wis muga-muga rezekine tambah akeh ya Mbak ya. Mbah kami kadang kok tak jak niki untuk rezeki, kadang Mas Arifin, kadang Mbak Indah. Ya Allah ya. Mbak Deni. Tak ngonten ngepreng-ngepreng iki dikirini ya. Ini. Aku alhamdulillah, amit. Iya Mbak. Saya rezeki. Ya rezeki berkat TV kuwi lah Mbak. Ngerti. Wong sak sungguhe kehidupane ngono ki Mbak. Karena wong seger mangan Awet. kawin. Tapi sak seger-segere mangan ora kaya wong kawin. Nanti bojo. Ora masak enak. Nggak tenan mak iku tenan lho. Ora ndak rapi ya. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam. Ya Allah Mbak. Beler yang belum kayaknya. Heeh. Daging. Timbang spaghetti ndek iki, Mbak. 90.000. Ra doyan. Tapi kan Kak, enggak. gak seneng Mbak panganan Itali iki, Mbak. Sing pun mak rasane dek meler-meler. Kalau Lah wong glepung ae lho, Mbak. Glepung terus dikeki dibong lek, Mbak. Glepung di terigu. Terus dikeki sosis, dikeki iwak ngene kok. 90.000, Mbak. 90. Ya Allah. Nek rego 10.000 malah doyan rapa. Apa? Panganan apa? Apa? Yo ngono ki lho, apa leh nek ngarani apa leh? Yo. Pizza. Bijak. Bijak 10.000 doyan. Sing 90.000 gak doyan. Marai. Terus tak ngundang gawa ndok, Dil. Mbak Mbur kayu ora nggawa. Awak iki paling ndekne mecucu ae koyo turuk kebo mbang ngono. Kuwi paling awak iku Wis ngrasakno, wis rasa. Ya, wis rasa. Angge iki adit iki diempet-empet ngono lho, Mbak. Mbak. Mergawe, konten nang tatuk dhuwit ngono lho, Mbak. Gitu ya. Gak mergawe mae untuk dhuwit. Heeh. Iki ngono lho, Mbak. Tapi awake Awake gak mecucu mbak kok turuk kebo, Bang. Nang aku wis delok ndingi kok. Yo ngreng pelah aku tawani yo. Saiki yo ora kaya biasane ngono sawangangean. Namanya aku meneng ae. Loro awake. Biasane ora kaya biasane aku. Aku yo krasa dik. Aku tuh mulai kuwi. Awake kudu gak penak, Mbak ya. Awake pancen nek kudu gak penak dijak omongan wong kudu. Heeh, Mbah. Rasane yo Awang-awang. megah. Kalau tak go diam. Nek kadang memel iki nyeret tetetel, lae cangkeme iki mel-mel diatur. Ngene lho, Mbak, kudu ngene lho, Mbak, kudu ngene lho ngono ki. Dek kan diotar-atur iki megah nek. Awang-awang. Lah kono engko nek videone ketok piye ndekne yo dianoni Arifin sing dijak video kadang yo kongkon nuruti atine. Sing video yo wegah yo Mbah yo. Iya aku kadang yo ngono. Wis karek kowe kono. Terus pemirsa yo mecucu sing ngene mbek mel-mel ngene kadang ki mel-mel yo WhatsApp iki ketak-ketak diablek ngono Mbak. Aku ki alhamdulillah bocahe gak lara atenan, cah loro kuwi Mbak.
Pokoknya biasa ya. Ora njero ati ya. Aku mau Sontak iberi meneng ae. aku seneng sing ngono, Mbak. Timbang ku mergawe ning kene ku lara atinan kan. Aku nang lembung ngene iki. Bar bareng. Gitu ya. Timbang lara atinan, Mbak. Aku kok mergawe ning kene iki nganu, padahal wong iki ya sebar. Bar. Alah, segere wis ya, Mbak ya. Wis nak mangan, nanti tutupno. Ki mau apa opo? Nyarutang ge bayem. Tak tuku 700. Kok larane, Mbak? Aku adole 500. Aku ngene lho, Mes. Apa ya aku yo ora ngenyek. Apa tak tuku 500 engko mak dapek iki macul ngono. Dikai ide 600 karo wong. Tak kei itu 700. Heeh. Wis tak hitung rene ora Entuk pira? Ya. Sing 100 ki 70. Sing rong dinah 14.000. Sing sedinah 7.000 bener. Kowe tak ngentrene nggih. Heeh. Iki aku nggawa dhuwit wong tak nggo modal piye. Aku ki yo. Rene iki aku jane iki emah. Berarti entuk dhuwit Hitung kono pira kabeh. Kowe tak petil tak wae 700. 70, 80. 90-nya wis Pak kowe wis 10.000. Terima kasih ya Madame. 11.000 kuwi. 11.000 kuwi. Ya. Wis hitung ya wis ki wis ra tak perdil karae iki apa lembah. Nggo tuku Orea. Ya iya. Orena gak patek ode. Ya wah, bayem biasane ndek nane ki 1.500 sok nak adolku nayo 2.000 aku. Dadi angin dene apa ya Allah amblek. Aku nggawa dhewe payu 600 dituku kuwi. Alah aku iki tak nggo konten-konten. Aku ya 700 ya 200 tak kene Mas. 1.000 ki sumini. Deni. 1.000. Ya aku tak nggo konten-konten Heeh. kok iya, sedino kan. ben kena iku kayak konten Pak paling yo kok sedino ngono kuwi tok, Guys. Nah iya aku Ya yo. Mbak Kemi iki malah. Mbak Kemi iki apa nak njipuk ndine iki? Aku entuk ke pasar terus. Iki kok pasar Ke pasar ki. kok mayo. Ngejek cilik ben gedhe ki. Yo ora usah. Ben anu aku tak namek konggonku rong anu. Engko nang pasar yo ora sakak. Sethik aku iki. 50. Ora eneng. Telung dinah. Yo Mu karo tok apa? yo entuk terong, entuk kacang. Lho kacang kula 7.000, 5 gendel. Lho balekno 7.000 neh. Kacang kok mati akeh, mati ora eneng iki Madam. Terus aku tuku kacang akeh. Atau berarti iki engko gak tak balekno, yo aku tekor. Ya ngono kuwi. Kalau mesisan 7.000 lah, ora 7.000 Balik yo mbok. balik mboke ora masalah ngono lho. Pisanan payu lara. Yo, Yo pisanan. ora apa-apa terus balik mbok. Alah sak 7.000 tak. Timbang kok nggawa mulih. Lah iya. Oblok-oblok engko yo gedembung-gedembung iki. Lah tung lembung elek, tiga Kacang. kok. Kacangnya elek. Lah Aku mbok tak balekno. Guys. Tak balekno tung. Iya, bangetan banget. Waloh ngono lho. Heeh. Malah iya, Mis. Engko kalau aku 5.000 tak bal 6.000, 7.000 yo. lumayan, Engko tak walau. enggak anu tak banting neh, ben gak nggo mlah-mlih ngono lho aku kuwi. Mbok iris-iris mbok plastik. Heeh, pasti yo payu. Mati yo 2.000. Iya, ngono lho Bang plastik iki cilik-cilik sejinah piro ngono. Kok plastike? Engko terong ki yo 2.000-an. Ngono Mbah aku dek pulaan sak, Mbah. Sak-sak lho tak 700, aku lak adolku 800. aku nek pulaan sak-sak Mbah, mah mbok kon pulaan ngono kuwi. Aku wong Aku seneng plastikan. nek kowe ra ngono, aku moh badine ra ketok. Gak mau aku. Nama 100 ping. Aku paling kondel Mbah aku nek kowe ngono ibaratnya cilik-cilik kok Cilik-cilik, lek iya. Parmina aku gak. Heeh. Waloh lho, sak tepak. Wah, Ndelok piye ndelok? Pek kabeh. Labu sak tepak, pek kabeh. Ora urus. Aku Mbah Kami iki wong cilik kok kon Alah. ngate Pak modale ya Alah, kudu alah, gedhe. alah. Wis ora eneng wani mbak aku mbek Siti. Nang ngarep iki sing kondel aku mbek Siti. Siti sak rambutan sak tepak sikat. Sikat. Ayo Miss, ayo. Wis sikat. Lombok sak blereng. Lombok. Lombok zamane biyen. Lombok sak-sakan. Sakang kowe nek biyen. Aku disetori wong Lombok sak-sakan kok ora wedi. Ya. Wis ngono ae. Bagam ki wis sithik-sithik. Sithik-sithik aku. Aku setang jam 1 wis wani gaprakan Mbah aku. Ulaan timun yo rong sak. Aku Tak cinta. adai kilonan. Mungkin nek enek yo kilonan, Mbah. Kilonan tak kilone nang ngarep aku. Mulane sering diguraki.
karo pegawai. Oh, yo gureki kowe. Aku Kuwane kabeh. moyang-moyang lho. Wis. Nang pinggir Arep boyak golek pawalah, Mbak aku dodol nang kene iki yo. juga anu ya selang-saling kok. Terus aku sayuran kok aku tangi. Lah aku kan meteng ya, Mbak. Lah aku terus uga wani tangi bengi le Mbak, weteng jare aku mau kulaan Lombok, budal bar subuh. Jam 3 lah yo gak pokoke gak jam 3 budal. Aku wis ngono yo karo nyegat-nyegat kaya enek apa bayem yo enek apa rada tak kurangi wetune aku terus udah Lombok, Brambang, enek beras wis. Enek pitik. Sik manggon kuwi ya. Saiki nek dipitung ya padha ae guys kok saiki malah akeh wong pinter saiki wis eneng MBG kuwi malah saiki yo bakule malah yo rondo laris. Wis ngono guys. Terlaras dono sengkala cedak rezekine dono. Lah ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis.